Dan critakake apa annahu setuhune Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan critakake setuhune Kanjeng Nabi iku masalal insana wal amala wal ajal. Kanjeng Nabi diceritakno dawuh mengumpamakan masalah iku gawe perumpamaan, gawe misal. Masalah iku gawe contoh atau gawe perumpamaan sapa Kanjeng Nabi al insana ing menungso, al insana ing menungso wal amala lan apa angen-angen wal ajala lan pati ajalan tekane pati utawa pati, membuat perumpamaan antara manusia terus angan-angan terus mati. Pamasala mongko nyuntuhaken utawa misalaken sapa Kanjeng Nabi. Pamasala mongko nyuntuhaken sinten Kanjeng Nabi al ajala ing ajal. Apa mau? Pati. Al ajala ing pati. Ila janibihi maring lambunge insan. Ila janibihi maring lambunge insan. Kanjeng Nabi terus mengumpamakan ajal itu diumpamakan pada lambung. Wal amala lan ngumpamaaken sapa Kanjeng Nabi ing angen-angen amamahu ing ngarepe insan. Amamahu ing dalem ngarepe insan. Fabaina huwa yatlubul amala amamahu. Fabaina huwa mongko ing dalam antarane huwa utawi sapa jenenge insan. Ya trubu iku nuprih sapa insan al amala ing angen-angen amamahu kang ing dalem ngarepe insan. Golek angen-angen sing wis ana ngarepe. Iz atahu nalikane nekanihu ing insan apa al ajalu ajal. Id atahu nalikane nekanihu ing insan sapa apa al ajalu ajal pati fahtalajhu ngono nggih. Hah? Fahtalajhu nggih. Fahtalajhu. Fahtalajhu mongko nyabut apa ajal hu ing insan ai intazahu tegese nyabut apa ajal hu ing insan, nyabut apa ajal hu ing insan. Kanjeng Nabi ku umpamakno, memberi misal, memberi perumpamaan contoh manusia terus amal apa jenenge mau angan-angan dan ajal mati. Kanjeng Nabi mengumpamakan ajal itu pada lambungnya insan. Jadi ajal iku ono ning lambunge insan uripe. Lah amal iku amamahu. Sisih. Kanjeng Nabi mengumpamakan ajal itu kanan kiri sandinge janji nggih. Kanjeng Nabi mengumpamakan ajal itu pada di sampingnya insan. Lah amalnya itu diumpamakan ada di depannya. Jadi angen-angene iku ana ning ngarepe. Lah ajale ana nggih sandinge. Nggih sanding mong nggih nang sanding tepaan. Nggih sandinge insan. Fa baina ma huwa yatlubul amala amama. Tadi sing digolek kan nggih ngarepe. Jenenge amal sing diinginkan kan ning ngarepe. Amale apa jenenge Allah angan-angane iku karena berada di depan itu yang dia inginkan dan dia padahal ajalnya itu ada di sampingnya. Tadi misalkan id atahul ajal, misalkan ajal itu tiba-tiba mendatanginya yang di sampingnya tadi itu tiba-tiba mendatanginya fahtalajhu, maka ajal ya tinggal menyabut nyawanya saja. Dan di depan belum tersampaikan. Jadi gak noleh. Cara menungso iku menginginkan amal atau angan-angannya tadi yang tidak putus-putus itu gak tolak kanan kiri.
Padahal di kalangan keri iku ana apa? Ajal. Sing difokusno fokus nang ngarepe. Sing diinginkan, sing dikehendaki, sing dikarepno iku di ngarepe amal jenenge. Lah ajal ana iki sami misale ajal iku teko langsung njupuk. Apa nyawane wong iku ya wis talaj nyaput wis. Ai intazahu. Rawahu nyritakake ing hadis sapa Ibnu Abid Dunya sapa Ibnu Abid Dunya. Waruwiyalan dan critakake apa annahu waruwiyalan dan critakake apa annahu setuhune Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iku kala dawuh sinten Kanjeng Nabi dawuh kam mim mustaq apa itu? Kami mustaqbilin yauman la yastakmiluhu wa muntadirin ghadan la yablughuhu law nazartum ilal ajali wa masiruhu la abghadtumul amala wa ghururuhu. Kami mustaqbilin pirang-pirang mim mustaqbilin saking wong kang madhep yauman ing dalem siji dina. Pirang-pirang saking wong kang madhep yauman ing dalem siji dina la yastakmiluhu ora nyampurnaaken sapa mustaqbilhu ing yaum la yastakmiluhu ora nyampurnaaken sapa mustaqbilhum ing yaum wa muntadirin lan pirang-pirang saking wong kang ngenteni wong kang nunggu ai wa kam mimun tadirin pirang-pirang saking wong kang nunggu godan ing dalem esuk la yablughu apa jenenge kang ora tumeka sapa muntazirhu ing godan ngenteni bene gak tutuk-tutuk lau nazaratum lamun angen-angen sira kabeh lau nadharutum lamun angen-angen sira kabeh ilal ajali maring ajal pati wa masirihi ngono wae nggih wa masiruhu nggih ilal ajali maring pati wa masirihi lan nggon lumakune ajal la abghattumul amala la abghattum mongko yekti bendoni sira kabeh lalu waktu mongko yakti benduni sira kabeh al amala ing angan-angan wa wururuhu lan apa jenenge bujukane amal wa wururuhu lan ing bujukane amal. Rawahu Dailami nritake ing hadis sapa Dailami. Anjing Nabi ngidawuh kami mustaqbilin yauman berapa banyak orang yang menghadapi hari la yastakmiluhu yang tidak bisa menyempurnakan hari tersebut. Tadi ingin maksudnya wis meneh dina apa meneh? Sabtu. Meneh ono acara. Nah, ngoten nggih. Jadi saya sekarang siap-siap besok ada acara. Lah kok ternyata la yastakmiluhu gak sempurna meneh, mati. Meneh esuk mati. Pemene awan mati gak sempurna. Gak bisa menyempurnakan. Berapa banyak orang yang menghadapi hari satu hari saja tapi tidak sempurna. Rencananya matang satu hari satu malam, tapi ternyata nggak terlaksana. Kenapa? Mati ajal. Wa muntazirin ghadan la yablughu. Bahkan bukan hari saja, misalkan berapa banyak juga aywakam mim muntazirin, berapa banyak orang yang menunggu besok. Besok acara apa? Acara apa nih? Acara pas lah dia. Hati-hati mati loh. Pas gitu. Wa muntazirin ghadan. Dan berapa banyak orang yang menunggu besok tapi la yablughu, hati-hati. Tapi boten sampai mati. Sapa sing ngerti? Kalau sing ngerti nggih? La yablughu. Berapa banyak orang yang menunggu besok tapi tidak sampai besok. Lau nazartum idal ajali wa masirihi, jika kalian bisa melihat ajal sampean
Sampean eling nang matine sampean eling nang mlakune mati nang kita tambah cedek kan nggih. Kita itu setiap saat, setiap detik. Cara malaikat mati iku atau umur kita itu semakin dekat, ajal kita semakin dekat. Lau nadartum, misalnya kita itu angan-angan terhadap ajal, angan-angan terhadap dekatnya mati kita. La abghattumul amal wa ghururahu. Maka niscaya engkau akan bendu marah, murka kepada angan-angan yang ada di akalmu. Engkau akan murka kepada bujuk rayunya amal atau angan-angan. Murka sampean, marah pian misalnya ngerti. Misalnya sampean eling mati angan-angan mati, maka sampean akan marah dengan rencana ataupun amal angan-angan yang kedepannya. Jadi besok itu rencana sibuk sampai lali ngajine ditinggalno misalkan. Nah untuk sholat nggih keteteran misalkan. Lah kok misalkan nggak sampai menikmati. Ngoten nggih. La abghattumul amala wa ghururahu. Maka niscaya engkau akan murka, marah kepada siapa? Amal angan-angan yang ada di pikirannya dan bujuk rayu. Karena besok kan rencana bagus. Paham nggih? Nanti. Ngoten Kanjeng Nabi. Jadi iki termasuk salah satu siksanya orang apa tadi? Orang yang menginginkan dan memilih dunia dan meremehkan atau mengalahkan akhirat. Salah satu siksanya ini. Jadi sering berangan-angan tapi malah tidak nazartum ilal ajal wa masirihi, tidak mengangan-angan patinya, tidak mengangan-angan ajalnya. Ini salah satu siksa tapi boten kroso. Allah sapa sing iso jamin amal apa ajal ini. Bismillahirrahmanirrahim. Apa ya? Fa amalun laisa lahu muntaha. Terus wa hirsun lan lupa. Lupa iku niku lho padha mek tamak, mirip mek tamak apa rakus. Wa hirsun lan lupa. Tamak. Libun kang nglindih utawa kang ngalahaken. Libun kang nglindih utawa kang ngalahaken laisa kang ora ana lahu iku kaduwe hirsun. Laisa kang ora ana iku lahu kaduwe hirsun apa qanaatun qanaah. Ya, sewale qanaah kan tamak. Sewale qanaah iku tamak arep. Nek qanaah kan nrima. Paham nggih? Jadi ini salah satu siksa yang kedua bagi orang yang menginginkan dunia sampai mengalahkan akhiratnya. Satu tadi adalah amal atau berangan-angan yang tidak ada putusnya. Yang kedua ini apa? Tamak, keinginan, harapan, di mana di situ tidak ada qanaah, tidak ada sifat neriman boten wonten. Fal hirsu mongko utawi hirsu mau lupa. Yaslubu iku dedel apa hirsu. Yaslubu iku dedel apa hirsu fadhailan nafsi ing pira-pira utamane ati. Fadhailan nafsi ing apa pira-pira utamane ati. Karena hirsu tamak rakus itu bisa mendedel, bisa merusak fadilahnya hati. Keutamannya hati ku rusak. Lamono ki ati ku ana hirsu, ana sifat tamak. Konae kan blas. Wayamna ulan bisa nyegah apa hirsu. Wayamna ulan bisa nyegah apa hirsu minat tawafuri ngono nggih. Saking nyempurnaken minat tawafuri saking nyempurnaaken anal ibadati ing atase ibadah. Rasa tamak, rasa lupa tadi itu juga bisa mencegah dari penyempurnaan terhadap ibadah. Jadi ibadah gak disempurna sebab ono hirsune, ono tamae, ono arep-arepe, ono kurangi. Gak kona. Gak iso sempurna ibadahe. Ngoten nggih. Tahajud ibadah. Tapi kalau ono rasa tamak, nggih, potong kona, ono rasa tamak iki besok iki wayahe anu iki cek besok hasil. Besok iki esok lulus dan sebagainya. Akhirnya apa jenenge ono tamak boten kona.
Wayahe kerja cek hasil apa tuh hai, mau colok air dan seterusnya. Misalkan seperti itu. Nah itu bisa karena rada lupa ada tamak yang dimana di situ bisa mengalahkan sifat qanaahnya, maka bisa mengurangi kesempurnaan ibadah kan nggih. Nggih, jane ngaji yo ngaji wae. Jane wae surat ngaji wae ngaji surat wae wae. Wae salat duha yo salat duha wae. Tapi karena dalam hatinya ada sifat tamak yang mengalahkan sifat qanaah, neriman. Sindike ya Allah ngono ya wis iku qanaah. Paham ya? Lho krana sifat ngono ne kalane sifat tamake. Sing asline duha iku wayahe sempurna, nglakoni kesunahan krana memang diperintahkan oleh Allah, krana memang golek ridhanipun Gusti Allah. Karena ada sifat tamak akhirnya kan kecampur. Paham nggih? Paham nggih? Akhirnya kecampur. Krana kana sifat tamak iki duha iki rezeki cek lancar. Tapi aja salah ora wong duha, keliru kan. Saking mboten sempurna gara-gara tamak. Ya wis gak usah duha, ya keliru pisan. Nggih, artine ditoto. Wa ya ba'atsu lan nangeaken apa mau? Hirsun. Wa ya ba'atsu lan nangeaken apa hirsun alat tawarruti ngono nggih, ing atase nglakoni fis syubhati ing dalem pira-pira perkara syubhat, ing dalem pira-pira perkara syubhat. Jadi apa namanya tamak atau lupa tadi nggih, bahasanya lupa itu bisa merusak fadilah atau keutamaan hati. Tamak atau hirsu lupa itu juga bisa mencegah dari penyempurnaan terhadap ibadah. Ibadah gak sempurna gara-gara ono hirsu, gara-gara ono lupa. Begitupun waya ba'at wala tawarruti fis syubhat. Tamak ataupun lupa tadi itu bisa juga menggugah, menyemangati memperkara elek niru nggih, apa mendorong untuk melakukan sesuatu yang syubhat. Itu sebabnya ono ta. Lek boten tamak boten. Lek qanaah misalnya. Qanaah arti diwali wa qanaatun ghalibun laisa lahu hirsun misalkan. Lek boten ngoten. Diwali ku akhire. Lek qanaah bisa menguasai sifat tamaknya, maka bisa mendorong terhadap melakukan sesuatu yang wirai tentunya ya. Tapi kalau sudah lupa atau tamak atau hirsun itu mengalahkan terhadap sifat qanaah pada diri seseorang, maka dia akan terdorong untuk melakukan sesuatu yang syubhat. Waput ngene iki. Allah walaisa lan ora ana iku lil haris keduwe wong kang sapa mau keduwe wong kang lupa apa ghayatun katoke perkara apa ghayatu maksudatin ngono nggih apa ghayatu maksudatin apa katoke perkara kang den tuju apa katoke perkara kang den tuju yakifu Allah kang mandek yakifu kang mandek sapa haris indaha ing dalem sandinge ghayah indaha ing dalem sandinge ghayah wala nihayata lan ora ana katoke mahdudatin utawa langsung terus wala nihayata mahdudatin lan ora ana katoke perkara kang den batesi ya qana'u kang qanaah sapa kang mriman sapa haris biha kelawan nihayah lianau krana setuhune haris ida wasala nalikane tumeka sapa haris bil hirsi kelawan lupa ilama maring perkara amala kang apa mau angen sapa haris agharrahu mongko bojokhu ing haris apa zalika mengkono wasala bil hirsi bi ziyadatil hirsi kelawan nambahi hirsi lupa wal amal lan angen-angen kelawan nambahi lupa wal amal lan angen-angen
Wa illam yasil lan lamun ora tumeka sapa Haris. Wa illam yasil lan lamun ora tumeka sapa Haris. Ro'a mongko ningali sapa Haris idaatal gina ing sa apa jenenge nyiak-nyiakaken kesugihan. Idaatal gina ing nyiak-nyiakaken kesugihan. Lauman ing lauman ing manglu wasara lan dadi sapa Haris bima kelawan barang salafa kang dingin apa ma wasara lan dadi sapa Haris bima kelawan barang salafa kang dingin sapa ma min rojaihi saking ngarep-ngarepe sapa mang Haris iku absato luwih jembar apane amalan pengangen-angene. Kata nggih. Walaisa lil Haris ghayatu maqsudatin yaqifu indaha. Jadi seseorang yang tamak, ya, seseorang yang lupa tadi ya, itu tidak akan menemukan putusnya apa yang dituju. Kalau katoke sing dituju kan katoke, kalau nutuke. Kan nutuke wis iki wis mari. Kalau ngonone lek Haris iku lek wong sing tamak. Wala nihayata mahdudah. Dan tidak ya sama, tidak ada putusnya, tidak ada yang putusnya. Yaqna'u biha li'annahu. Jadi tidak ada putusnya meskipun yang diperolehnya yang diinginkan sudah dapat. Yaqna'u kan nerimo. Tadi misalkan sama saiki kepingin angen-angen apa kepingin ini tamak dan sebagainya. Wis hasil. Ngono iku kan putus sih. Kenapa? Meskipun sudah hasil tapi gak ono putuse. Li annahu idza wasala bil hirsi ila ma amala agharrahu dzalik. Jadi jika seseorang yang punya sifat tamak itu sampai kepada tujuannya. Jadi sampean mengangankan apa atau mentamakkan menginginkan apa? Ilama amala setelah dia mencapai apa yang dia inginkan, apa yang diangan-angankan, agharrahu dzalika. Angan-angan itu akan membujuknya lagi. Membujuknya bagaimana? Bi ziyadatil hirsi wal amali. Dengan tambahnya terasa tamak dan dengan tambahnya angan-angan selanjutnya. Paham ya? Paham ya? Jadi jika seseorang sampai sekalipun masih nanti ada biziyadatil hirsi wal amal dengan tambahan rasa tamak dan rasa apa tadi? Angan-angan. Wa illam yasil iku lek sampai. Tadi pancen nggih, lek sampai berarti ini penjelasannya dari laisal Haris ghayatu maqsudatin yaqifu indah. Jadi tidak ada orang tamak itu akan berhenti saat dia menemukan apa yang ia inginkan. Mboten wonten ceritane. Nggih paham nggih? Karena nanti kalau dia sampai kepada apa yang dia inginkan, nanti ingin lagi selanjutnya. Dan seterusnya seperti itu. Itu kalau sampai. Kalau nggak sampai apa maneh? Nah iki. Wa illam yasil ro'a idaatal ghina lauman wasara bima salafa min rajaihi absatu amalan. Oh mana nggak sampai yang diinginkan tidak tercapai, yang diangankan tidak tercapai, maka yang ia lihat adalah sesuatu yang diharapkan itu akan lebih lagi, angan-angannya akan lebih tambah lagi, durung tercapai siji angan-angan terus melaku terus angan-angannya, maka tambah payah ya gitu. Paham ya? Jadi begini, orang yang tamak, orang yang angan-angan panjang atau orang yang tamak tadi itu tidak ada putusnya, hampir mirip dengan orang yang berangan-angan panjang seperti tadi. Paham ya? Kenapa? Karena kayak tadi itu, kalau sudah sampai pun nanti ada angan-angan ataupun ketamaan selanjutnya. Kalau tidak sampai juga tambah bahasanya ada satu amalan, tambah akeh amale, tambah duduk amal-amal gitu, tambah akeh angen-angen. Paham gitu.
Tadi bahaya iki termasuk siksane Gusti Allah nang menungso. Lek nalika menungso iku milih donya, akhirate disepelekan. Akhirate dikarekno. Iki siksane Gusti Allah. Sing wong iku boten krasa lek boten dirasana, boten sadar lek boten disadarno. Paham ya? Karena kan seperti itu, memang kita itu ingin ini. Oh, sudah tercapai ini. Itu memang dunia seperti itu. Paham ya? Memang dunia seperti itu. Gak ono ceritane lek boten wis dipilih Gusti Allah. Wong iku misale saiki miskin, mau bisnis sugih. Ngono iku nang kanca biyen sing padha miskine. Misalkan, gak kira ngewangi, tetep kepingin terus mendukung. Paham ya? Jadi dunia itu tidak akan memberikan kepuasan pada seorang manusia. Tetap akan terus. Cara kula misalkan, saya punya teman yang dulunya ya seperti saya, miskin maksudnya. Tapi alhamdulillah si urip, si iso santai, iso happy. Apalah kekayaan kalau pikirannya mending miskin tapi happy. Oh enggak jadi apa miskin happy. Oh ngarang kan. Itu ya. Saya punya teman misalkan saya punya teman dulu ya sama seperti saya. Lalu sekarang karena bisnisnya jalan, akhirnya menjadi orang sukses kan, sukses misalnya sukses. Terus saya pengen belajar, gimana ini? Saya ini pengen meskipun nggak seperti sampean, paling tidak 5% lah saya pengen dagang seperti sampean misalkan seperti itu. Oh ya gini, sama nggak mungkin tersaingi sampean. Ya apa urui aku, gampangane ngono. Urui aku, ya apa carane dagang iku? Tidak. Urui aku biar yo mulai nol, aku biar gak iso mulai. Kan koyo nutupi. Koyo wedi kesaing padahal gak mungkin saya nyaingi. Wong dia sudah wayan misalkan seperti itu. Tapi yang namanya orang, yang namanya dunia itu tidak akan pernah bisa memuaskan seseorang. Lek gak di stop ayo apa ambek sifat qanaah. Nggih, sifat syukur nang Gusti Allah. Gak akan berhenti. Sama saiki mungkin bayangannya gini. Aku sesuk nyambut gawe ngene. Wis duwe omah, duwe sepeda dhewe, mobil siji wis cukup. Wis aku sugih koyo wis enak koyo lah kamane. Nyambut gawe, ya gak pati ngoyo. Bayangan sampean dulu. Titenono, lek sampean gak disertai sifat syukur, titenono iku. Sampean ketika berhasil seperti itu akan terus kurang sampean nanti. Nggih, akan terus kurang. Titenono niki sampean. Nek mboten di stop ambek syukur. Gak akan dunia itu bisa memuaskan seseorang. Lek boten kalian disifati syukur nang Gusti Allah. Boten wonten wong koyo ngono. Anjen sifate dunia anjen ngono kok. Agora cek bojuk menungso. Bojuk menungso, kebujuk temen. Gambaran ini. Cara gambaran sama saiki suki koyo ngono suki wis. Ayo ngono. Tutuk kula temen yo sing kurang kok lek boten berarti asline hakikate suki ono GA. Atian ngono sing nggih. Dadi suki ku ono ning ati. Sebab apa nek ana ning mripat nek sing dibayangno pean ya terus seperti itu. Sampeyan gambarane saiki ku enak sugih ku koyo ngono wis ta iku ngono. Mari ngono gambaran sampeyan tutuk ngono. Ternyata ana sing sugih meneh, kepengin sugih meneh. Terus berarti pengertian definisi sugih iku jane dudu ukuran teko donya. Sugih iku duwe mobil 5, duwe apartemen sakmene, duwe rumah sakmene, dudu. Kalau seperti itu, pengertian kayanya nanti banyak definisinya, banyak pengertiannya. Itu enggak sah, cara ilmu bahasa enggak sah ngono. Nggih, paham nggih? Karena nanti bertentangan kan. Sama beberapa sugih ku ya apa? Sugih ku ngene, duwe motor dhewe, duwe omah dhewe, duwe pabrik siji ae. Misal seperti itu. Siji sugih aku. Pabrik siji. Jangan sampean sugih ngono. Mergo sampean gak duwe motor, gak duwe omah, gak duwe pabrik. Paham nggih? Sehingga bayangan sampean sugih iku artine ya kaya mange iku. Tapi nek wong sing wis duwe pabrike 5, omahe 3, apartemene sakmene,
Ana wong sugih ku duwe motor siji, duwe omah siji, duwe pabrik siji. Ya miskin iku lesian aku duwe motor 5 kok ya apa. Paham nggih? Berarti hakikatnya sugih iku pengertiannya kayak tadi itu. Kayaknya kaya hati dengan cara apa? Mensyukuri. Ngene iki ya gak gampang. Aku iso ngomong ngene mergo aku miskin. Jadi misalnya sugih ya repot syukuri apa cara syukuri. Allah Rabbi ngim kok kita asal pitulungan Gusti Allah sebab oleh petolongan Gusti Allah iku enak tadi wong sabar iku gampang tadi wong syukur ya gampang sebab oleh pertolongane Gusti Allah. Musannif rahimahullah jelek wa ukhidha minhu halawatul ibadah ya Allah wa ukhidha lan den alat den jupuk wa ukhidalan den jopo minhu saking sapa mang haris nggih utawa saking iku man sing dhukur asine enak man sing dhukur kan telu mang sing pertama iku apa mau Allah amalun laisa lahu muntaha mari ngono hirsun ghalibun laisa lahu qanaah terus sing ketiga saiki wa ukhida lan den alab minhu saking man enak man apa halawatul ibadati apa manise ibadah litasyaghulihi krana ketungkule man krana ketungkule man anha adoh saking ibadah ngono ae. Itu anha adoh saking krana repote wong akhirnya ngedos saking ibadah maksudnya ngono nggih. Anha nek donya gak cocok. Iki yo apot napa? Iki termasuk siksane Gusti Allah. Jadi kesimpulannya dawuhnya Syekh Hasan Al-Basri itu barang siapa menginginkan dan memilih dunia hingga mengalahkan urusan akhiratnya maka Allah akan menyiksanya dengan 36 siksa. Yang 3 di dunia. Yang 3 di dunia diantaranya adalah ya siksanya berupa angan-angan di masa hidupnya yang tidak ada putus, yang terus angan-angan. Tadi koyo kok gak puas kan. Iku niku loro sakjane siksa loro. Tapi lek gak loro ya gak krasa berarti. Terus nomor 2 hirsun ghalibun laisa lahu qanaah. Tadi tamak yang mengalahkan qanaah sehingga tidak punya sedikit pun rasa sifat qanaah neriman. Terus yang ketiga barusan adalah ukhidha minhu halawatul ibadah. Diambil darinya rasa nikmat manis beribadah. Dijopo halawatul ibadah ya wis. Gak duwe rasa manis nanti kok ibadah. Utawa duwe rasa manis dijopo nang Gusti Allah. Nah kita iki gak merasa tersiksa. Masalahnya kita nggak terasa tersiksa, tidak bisa menikmati manisnya ibadah karena kita belum bisa menikmati manisnya ibadah. Sehingga gak merasa tersiksa aneh kan kita gitu. Wayahe ngene kan termasuk siksa. Kan iki termasuk siksane Gusti Allah sing diturunno nang wong sing milih donya timbange akhirate. Sing disiksono diturunno nang wong ki donya. Waktu ana di donya. Apa iku? Diambil darinya rasa manis saat beribadah. Anehnya kita adalah kita itu tidak pernah merasakan manisnya ibadah, tapi gak ngerasa tersiksa, kan aneh ya. Paham ya? Wah kan ini termasuk bagian dari tapi kita gak pernah merasa tersiksa. Malah tersiksa saat ibadah kan aneh. Tersiksa saat ibadah mau kepaksaan. Nggih, kepaksaan. Berarti si adong nggih, si adong. Allah. Wae kan mboten krana ngaji ku aduh kok kan nikmate blas ngaji. Waduh. Apa salat iki kok kan nikmate blas iku wayahe susah krana apa oleh sisa ning Gusti Allah. Tapi kita enggak memaksakan diri untuk ibadah sih susah.
Wa masalatul lati hiya fil akhirati. Apa itu? Wa masalatul lati hiya fil akhirati. Wallahu a'lam bishawab. Ini canggih yang macam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى كالذي ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمن بالله واليوم الآخر فمثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل فتركه صلدا لا يقدرون على شيء مما كسبوا والله لا يهدي القوم الكافرين ومثل الذين ينفقون أموالهم ابتغاء مرضات الله وتثبيتا من أنفسهم كمثل جنة بربوة أصابها وابل فآتت أكلها ضعفين فإن لم يصبها وابل فطل والله بما تعملون بصير أيود أحدكم أن تكون له جنة من نخيل وأعناب تجري من تحتها الأنهار له فيها من كل الثمرات وأصابه الكبر وله ذرية ضعفاء فأصابها إعصار فيه نار فاحترقت كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه واعلموا أن الله غني حميد الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء والله يعدكم مغفرة منه وفضلا والله واسع عليم يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولو الألباب وما أنفقتم من نفقة أو نذرتم من نذر فإن الله يعلمه وما للظالمين من أنصار